Wong siji entuk bojo telu. Ora kepenake. Bojo piye menungso? Nah, Njur kepiye anggone ngrasakno? menungso karo jem rasane padha. Ora bisa. Ora rasane padha. Kembang Jaya. Ayo rene. Kowe tak jepti. Aku ra sugih. Sing kondo sapa? Kembang Jaya. Cedhak aku. Kowe tak Aku malah yen to lelaki sing kaya ngono. Kembang Jaya. Yen